Boila dalah jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Melang-melang rasaku nyumurupi tindaking Kanjeng Rama Begawan Wisrawa harsa nglamarake wanita kang dadi gantilaning rasaku. Namung budal badan sapata. Sajak rasaku ora narik, ora negakake tindake. Gomuka, gomuka. Kontap kota maning katong Dibya kertarteng budaya anggung enaki yasing kasih Gomuka kula non wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Ya sanadyan mawantu-wantu jeneng ingsun ora kalilan ndederek tindakipun Rama Panembahan Wisrawa ketir-ketir esemu kuwatir rasaku. Rama Panembahan iku mau wis sepuh aja-aja ana parigawe ing dedalan. Mula tak jaluk jampangono tindake Rama Panembahan yen adoh cedhak ana yen cedhak adoh ana perlu. Ora kinaruan dening Kanjeng Rama Panembahan Wisrawa ya Gomuka. Ngantya wadya bala pepethingan sing jagul-jagul menawa katempu ing Pancabaya ubayane ora bakal mbalenjani Gomuka. Kawula non sinuwun. Terang terwaca dawuh paduka. Daya-daya keparengan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Sing praitno ati-ati Gomuka.